2000 lereno wis genten. Oh, becak ngono kuwi ya. Wah, iki rada jeruk kenyil-kenyil iki wae. Rada jeruk kenyil-kenyil. Sing kenyil-kenyil ki lho apane? Kenyil-kenyil, gatot-gatot. Kuwi lemahe kaya ngono lale kenyil-kenyil. Wis to manut to penak-penak. Domongi kok. Ora usah golek cenil. Baju kebesaran, baju ekonomi sumber pangan kok, Cong. Semangat. Semangat walaupun tanpa penyemangat loh. Blank. Kata semangat. Penyemangat mereneng. Yo. Ya itu semangat tanpa penyemangat loh. Ginseng iki. Ginseng iki. Wes pas. Siti Munawaroh. Kamulan berduka, guys. Ginseng kuwi. Sampai ngidul apa-apa sampai ngidul. Ya, Cong. Oh, ngidul ya. Ginseng. Ngidul. Endi lho digaret rene lampu kabele kok. Ya wes. Manut listrik jalan. Heeh. Nyelet nang ndi? Kopi. Ayo klek opi. Bakul kopi sik ngamen iku mung kira-kira. Mosok sing nang Semeru neh. Semeru nang pasar iki mong. Ndak suka, aku ndak suka. Ya kasih lemu. Mepetnya anu ya tan. Oh, kalau kuwi ada mepetnya tan ndak wani. Panganan. Woi, bapake. Cong. Sing kula Cong. Sira apa? Kopi. Parane nyedek ngulon. Oh ya teh. Kata-kata lur. Ya sakmene, Kang.